Wah, kayune rek didol apa ora yo? Nek didol aku yo gelem iki. Anak maling yo. Maning piye to, Bos? Bos. Lah piye? Iki kayu rek didol apa ora iki? Wis tak dol. Lah karo sapa lah dol? Ya kan bakul to ya. Lah kayumu iki dituku pira karo bakal sebelah? Ayo tak wekne matos to ya. 600 kek wong liya, lah wong aku sejuta ki yo tak bayar kok. Lah sak kebutuhane kuwi lho, sik nang mati aku ki. Lah kok ya ora didol karo tanggane, ngerti tanggane bakal kayu kondang kok didol karo wong liya. Kesuwen kowe kok ora omong-omong ora ngrembak-rembung ngincang-ngincang kok. Ayo tak liyake to ya. Lah kowe wae yo nek butuh duit yo karo aku kok yo adol kayu karo wong liya. Lah piye to, Bos? Wong kahanan kok. Kahanan yo tonggo ora lumrah kaya kowe kuwi. Ngerti ora tak weke tangga aku kae mah. Bayar sejuta wani, mamen ku tak weke 600. Rugi oke aku. Pak, yang njaluk duite. Duit apa to ya? Ya duit wingi lek kowe adol kayu 600.000. Entek wis tak makani naga kok ya, Le. Lah kowe iki naga wae sing dipakani.